Aji Pancasanya. Begegek ugek sadulita mel-mel tek elok meng Dasamuka kae. Dasamuka angger kenek panah mak slep ngletak kok urip neh. Wis mak slep ki ngletak lho. Ditinggal ngerokok dilu kok urip neh. Angger mati ditinggal dilu tengil-tengil urip neh. Iki nggo nek ora ditandangi nek Semar ora turun tangan iso-iso wayangan bar jam 7 isuk nggo. Ya, Semar kudu prayitna nyawang kahanan sing kaya ngene. Yen ora tak pethukne karo bocah siji iki, genah ora rampung-rampung perkarane. Ada apa, Papi? Kok raimu sing metu? Aku ora nyeluk kowe iki. Lho, krunguku emang nyeluk aku. Krungumu piye, Bagong? Krungumu piye? Gong rene ning kene nek kimcil ngono. Ora nyeluk aku to. Aku wis ora butuh karo kowe. Aku wis muak karo kowe. Ora kaya WC ngono kok. Lah sing nyeluk sapa? Bapak Semar nyeluk sapa? Aku ora nyeluk kowe, ning aku nyeluk Raden Anoman. Anoman? Heeh. Anoman si kethek putih? Heeh. Dipersilahkan. Ana apa Kiai Semar nyeluk marang Anoman? Apa enek kethek kok dijunjung lho. Prabu Rama mengsah tanding Sang Rahwana Raja. Banjur Prabu Dasamuka duweni Aji Pancasunya. Dayane Aji Pancasunya angger mati isih ngambah lemah, iso bali urip meneh kaya wungu saka nendra. Lah banjur apa sing kudu tak tindakake, Kyai? Kula tak takon kalih Raden Anoman, kula badhe tanget kalian Ndara Anoman. Takon babakan apa? Ndara Anoman tesih seneng dolanan gunung napa mboten? Njenengan tasih doyan dolanan gunung napa mboten? Doyan nganggo banget lah. Sampeyan jebol, sampeyan bedol Gunung Karungrungan. Gunung Karungrungan nika jenengan bedol nalikane Sinuwun Rama Wijaya nglepasi panahe Guwa Wijaya. Nalikane panahipun nancep wonten dadane Dasamuka. Badane Dasamuka jenengan tablek ngangge Gunung Karungrungan. Karben Dasamuka ora bisa ngambali urip meneh. Ya aku njaluk pangestu, Kyai.
Campuh Hei! Hei! Mati Wedasamuka.